Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara bihadihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, ingkang kawula hormati panjenenganipun Simbah Haji Ali Mahmudi, panjenenganipun Al Ustadz Mulyatin, lan sedaya para jamaah Masjid Al Istiqomah, para bapak, ibu, kang mas, adik lan mbakyu-mbakyu, sedaya ingkang sami rawuh kanthi tujuan thalabul ilmi wonten ing Masjid Al Istiqomah. Mugi-mugi lumampah panjenengan sedaya mulai dalem temuju wonten ing Masjid Al Istiqomah bernilai ibadah sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sing sapa wonge lumaku menuju majelis ilmu, maka Allah akan memudahkan jalan baginya menuju surga. Amin Allahumma amin. Hadirin yang dirahmati Allah, kita lanjutkan kajian kita Surah Al-Hajj, tepatnya ayat ke-65. Alam tara anallah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Monggo. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara annallaha sakhkhara lakum ma fil ardi wal fulka tajri fil bahri bi amrihi wa yumsikus samaa an taqa'a 'alal ardi illa biizni innallaha bin nasi la raufur rahim
wa huwallazi ahyaakum summa yumitukum summa yuhyikum innal insana lakafur sadaqallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam taro apa to ora padha ningali sira annallaha sak temene Gusti Allah iku sakhara menundukkan. Jadi sakhara itu kata bakunya sama dengan sihir, menundukkan. Jadi sihir itu kan dibaca untuk menundukkan sesuatu. Alam taro anallaha sakhara apa to ora padha ningali sira yen Gusti Allah niku menundukkan lakum kedue sira kabeh ma ing makhluk fil ardi ing dalem bumi wal fulkalan ing bahtera perahu kapal tajri kang lumaku fil bahri ing dalem segara bi amrihi kelawan perintah Gusti Allah. Ini adalah salah satu ayat kauniyah yang Allah ingatkan kepada kita semua agar kulolan panjenengan iki bisa membaca tanda-tanda kekuasaan dari Allah Subhanahu wa taala. Coba kita lihat, Allah niki sudah mempersiapkan segala sesuatunya, menyediakan segala kebutuhan manusia apa saja, baik flora, fauna dan segala benda-benda mati niki ditundukke untuk memenuhi kebutuhan manusia. Makanya kula nate napa niku mireng nggih. Nek cara ngendikane Mbah Maimun nggih. Nah niki kan hanya sekedar pendapat. Jadi kayak teng Rembang ngoten niku didamel semen. Gunung-gununge dikerok digawe semen. Nek cara Mbah Maimun ya memang alam itu diciptakan untuk kebutuhan manusia. Terus nanti menuju kepada kerusakan, ya betul, karena pada dasarnya ya, alam ini tidak bisa dipungkiri mereka ini akan berjalan untuk menuju kerusakan. Jadi kan orang kan boleh berpendapat. Seperti ketika kulolan panjenengan ini mencoba untuk berpikir sejenak, ya. Kulolan panjenengan sebagai manusia modern ini kan tidak bisa terlepas dari kendaraan motor, mobil dan lain sebagainya. Sementara motor dan mobil niku tidak mungkin bisa berjalan tanpa adanya minyak bumi. Minyak bumi didapatkan dengan cara ngebor. Ngebor itu pun juga merusak, melobangi bumi. Itu bolong niki akhirnya ora stabil. Tapi ini sebuah keniscayaan, memang arahnya ke situ. Nah, jadi pada dasarnya alam taro anallahu sakhara lakum, Gusti Allah niki menundukkan makhluk apa saja yang ada di bumi nggih untuk manusia. Nek kula lan panjenengan ningali nggih. Wonten hewan ternak al-an'am, sapi, terus kebo, kuda dan lain sebagainya. Niki nek mboten ditundukke karo Allah, jenengan diwana ini kalah. Bekot kan pernah terjadi di zaman sahabat itu onta ya, salah satu niku ucul ngamuk akhirnya diapakno bedal ora iso. Nek teng zaman saat ini kita biasa melihat di sebuah video itu entah dari mana niku ketika untuk disembelih niku malah sing nyembelih terus
ndase disirai dicokot diuncalno. Ini gambaran, ini bukti bahwa sebenarnya makhluk ini sing nundukke niku Gusti Allah. Sing iso gawe lulut kalih kula lan panjenengan nggih. Jaran zaman biyen niku iso manut ditumpaki ya manut, dijak nggawa-nggawa barang ya manut. Niku hakikate yang menundukkan itu Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya nanti hubungannya teng mriku nggih. Kembalinya kepada iman. Agar kula lan panjenengan ini benar-benar mengimani bahwa manusia itu dhaifa, lemah, gak iso apa-apa. Manusia niki bisa memanfaatkan alam dan segala yang kandungan yang ada di dalamnya niki hakikate karena telah ditundukkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Termasuk wal fulka, perahu bahtera. Niki tanpa pertolongan Allah, perahu niki bisa dihancurkan oleh badai yang sangat besar. Kula lan panjenengan mesti weruh. Sudah maklum itu sudah diketahui banyak orang bahwa lautan dan daratan itu kan sangat luas lautan. 70% malah bahkan. Niki nek ora ana kasih sayange Allah. Iki daratan 30 versus 70 ya dilalap nek. Wis ora ketok blas, gak bandingan. Nggih. Baru kula lan panjenengan ini melihat betapa samudra sing terluas kan Samudra Hindia, sing tepat di bawah negara kita ya, Samudra Hindia sing sangat luas. Apa durung yang lain wong kula lan panjenengan iki melihat peta Laut Jawa yang memisahkan antara Pulau Jawa dan Pulau Kalimantan ketoke kan siti. Nek kelelep nang kono ilang tenan. Iki iso manut, praune kapale iso berlayar, iki semata-mata hakikate bukan karena kepinterane menungso, ananging karena kasih sayang dari Allah Subhanahu wa taala. Maka harus seimbang antara syariat, tarekat, hakikat. Syariat itu cara. Menungso kepingin membuat alat transportasi yang bisa menjadi tol laut, jare Pak Presiden. Berarti tol laut itu kapal yang menghubungkan antara pulau ke pulau, bukan berarti jalan raya kan. Bisane nyabrang syariate piye? Ya kudune menggunakan akal, berpikir rasio. Menggunakan teori-teori empiris yang sesuai dengan ilmu pengetahuan gawe kapal piye carane ben iso fungsi iso kemambang yang ngepenake manusia. Itu syariat cara. Tarekat tujuan, ya jelas tujuan yang kapal itu ya untuk tol laut itu menghubungkan antara satu pulau ke pulau yang lain. Apalagi negara Indonesia kan negara maritim ya. Saya sudah akrab sejak biyen itu dengan laut, dengan pelaut. Ya. Hakikate manusia iso gawe sing koyo ngono iku mau lho. Semata-mata karena kasih sayang dari Allah Subhanahu wa taala. Maka seimbang. Nek orang hanya berpikiran hakikat tanpa syariat ya ora iso. Ya, contoh jenengan sakit. Terus pokoknya aku mantep yakin hakikate kabeh Gusti Allah mari lan ora kersane Allah. Nek jenengan ra manut karo dokter ya ora gelem ngombe obat. Ya mboten mari. Likulli syai'in sababa fa'atba'a sababa. Jadi nek cara wong kerja harus profesional. Aja pasrah sik, usaha dulu. Nah, jadi seimbang, tawazun. Syariat, tarekat dan hakikat. Wa hadza aidan kita baca tafsirannya dari Ibnu Katsir minat dilalah ala qudratihi wa adimi sultanihi wa annahu yursilur riyah fatusiru sahaba. Ayat ini adalah sebuah dilalah. Dilalah itu petunjuk tentang kekuasaan dan keagungan kerajaan Allah Subhanahu wa taala. Bahwa Allah Subhanahu wa taala ini mengirimkan angin. Jadi hakikate angin niku sing
Meniup kan Allah, sing ngatur Gusti Allah. Syariate diatur karo manusa. Diatur karo manusa, maksudnya manusia memanfaatkan. Bukan berarti manusia melu ngatur angin mboten saged. Manusia memanfaatkan nggih. Zaman biyen niku nek berlayar kudune wayah semene, engko terus praune iso digawa men tengah, engko nek wis jam semene geti angine parak mrene engko minggir. Zaman biyen perahu layar. Terus yursilur rih, angin ini di negara-negara barat juga sudah dimanfaatkan sebagai energi yang terbarukan, yang tidak hanya menggunakan air, bisa digunakan untuk niku muter ke generatornya, akhirnya bisa mengalirkan listrik. Ya. Jadi niku syariat, usahane manusa. Hakikate kabeh Gusti Allah. Nek manusane ora gelem nglakoni syariat nggih, ora gelem gawe generator terus tiange ngoten niku, ya mboten saged. Nah, ini hubungannya ngoten. Fayumtiru alal ardi al juruza allati la nabata fiha wa yumsiku lan ngeker sapa Allah as-samaa ing langit antakoa yen to tumiba apa air alal ardi ing atase bumi ila biidnihi kecuali kelawan idine Gusti Allah. Innallaha satemene Allah binasi kelawan manusa iku la raufun zat kang paling welas rahimun tur welas. Jadi Allah Subhanahu wa taala niki juga yang mengatur hujan yang turun dari langit sing ngatur Gusti Allah. Allah kadang-kadang niki ngeker. Niki kan ngeker antaqo alal ardi. Allah ini menahan air langit ya, untuk turun ke bumi kecuali dengan izinnya. Ya, kados ngeten niki kan kulolan panjenengan wis ngalami cuaca yang sudah tidak bisa diprediksi ya. Karena pemanasan global. Ya kabeh dhuharul fasadu fil bari wal bahri bima kasabat aydin nas. Tapi nek orang gawe industri ya ora iso mlaku kan ngoten juga ya. Jadi kerusakan dari asap industri sing akhirnya merusak napa niku lapisan ozon. Tetapi nek ora ana pabrik ya ora ana mobil, ora ana minyak bumi ya ora iso mlaku. Dadi sing ngoten niku nggih. Iki urip wis ngeten iki pokoke sing penting apapun lah, apapun dimanapun, sing penting iman dan takwa. Jadi alal ardi illa biidni. Kadang-kadang Allah niki menahan air tidak turun ke bumi sehingga terjadi musim kemarau. Ya kita niki cara hitung-hitungan secara napa hitung-hitungan wong biyen wong tani sing diitung ngoten niku niki wis wae panas nggih. Wis wae panas sampai Agustus. Tapi nyatane nek Allah ngersake udan nggih udan. Niku hakikate. Nek syariate manusa bisa dengan berkembangnya napa niki namine ilmu pengetahuan bisa merekayasa. BMKG itu bolak-balik dengan menabur garam, dengan menabur garam sehingga bisa membuat gumpalan-gumpalan dan menurunkan air hujan. Niku syariate, neng hakikate niku Gusti Allah. Jadi seimbang antara syariat dan hakikat, antara akal dan wahyu. Nah, nek kula panjenengan teng Indonesia niki ya wis kudune akeh syukure. Di daerah sing tropis termasuk kata sumber, kata mata air juga banyak air hujan. Nah, niki kudune akeh syukure. Kula panjenengan lagi melihat tetangga kita nggih, tetangga pulau, tetangga benua maksudnya Australia ini kan termasuk negara sing maju. Tetapi napa sing bisa ditempati kan hanya tempat-tempat tertentu tok nggih. Jadi akeh nang kono tanah-tanah sing nganggur nggih. Nek ajeng jenengan tempati monggo kono. Kenapa kok nganggur gak ditempati? Karena terlalu kering, tidak ada air hujan. Jadi makanya Australia niku negara termasuk besar ning penduduke cilik. Karena tempatnya niku nggih alamnya tidak bersahabat sekali. Sing iso ditempati paling nang Melbourne, Sydney dan sebagainya. Sing luas ngoten niku isine mau padang pasir, hewan buas, domba, nah, kan ternyata populasi dombanya lebih banyak daripada manusia. Begini Australia.
Innallaha bin-nasi la raufur rahim. Wa hiya hamidatun ya bisatun sawadun mumhalitun. Jadi setelah air langit atau hujan ini ditahan oleh Allah tidak turun ke bumi, maka dunia ini akan menjadi hamparan sing kering, sing atos. Nek cara temriki yo sampai nelo-nelo. Fa idza anzalna 'alaihal ma'a tazat wa rabbat. Ini ayat yang lain. Wa qauluhu fatusbihul ardu muhdarah. Wa huwa alladzi wa huwa utawi Allah iku alladzi dzat ahyakum kang nguripaken sapa Allah kum ing sira kabeh summa yumitukum mongko nuli mateni sapa Allah kum ing sira kabeh summa yuhyikum mongko nuli nguripaken sapa Allah ing sira kabeh. Jadi selain itu Allah Subhanahu wa taala niki adalah zat sing kula lan panjenengan iki diuripke. Asile ora ana digawe ana. Kemudian nanti akan kembali mati dan kemudian akan dihidupkan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dimintai pertanggungjawaban. Nah, ini pernah ditentang oleh orang-orang kafir Quraisy. Muhammad, apa iya sok ben ketika kami ini sudah menjadi tulang berulang kemudian hancur lebur, kita akan kembali hidup lagi? Tidak masuk akal. Dijawab dengan Al-Qur'an. Sing asile ora ana dianakno wae iso, apa meneh sing asile ana ora ana terus dianakno neh. Niku kan secara rasio lebih mudah. Itu jawaban Al-Qur'an. Jadi kula lan panjenengan iki kabeh niki bakal ngincipi mati. Mangkane jenenge ngincipi niku wong njomong sedelok. Nah, engko nek wis nang jero kuburan diuripke meneh nggih, diuji, ditakoni oleh malaikat mungkar dan nakir. Terus nanti terjadi hari kiamat nggih, hancur semua, kabeh makhluk niki do hancur lebur kabeh, mati kabeh. Bahkan malaikat sing tukang jabut nyawa niku ya juga ditegur karo Allah, Israel, dalam Gusti, tugasmu apa wis mbok laksanakan kabeh? Sampun Gusti. Apa kabeh makhluk wis do mati? Sampun Gusti. Tenan nggih, jal. Sapa sing ijeh tersisa? Dipikir. Mosok kula niki nggih mati san. Ya iya. Akhirnya Israel iki nyawane itu dijabut. Bareng nyawane dhewe dijabut, iki gembor-gembor. Malaikat Israel gembor-gembor. Duh Gusti larane nek rasane iki. Nek denger larane kok ngene iki, biyen aku njabut nyawane wong sing iman tak alon-alon. Nah, itu ketika itu benar-benar semua sudah hancur fana kabeh. Namun Gusti Allah Subhanahu wa taala kemudian nanti dihidupkan malaikat itu lagi, Israfil termasuk malaikat Jibril, terus dihidupkan kembali. Manusia ini terus ditukul kaya tukule jamur ing mangsa labuh. Israfil meniup sangkakala, arwah-arwahnya niki do goleki sasise dhewe-dhewe cara mobil, rangkane menyesuaikan karo nomor rangkane dhewe-dhewe. Nah, kemudian itu akan dimintai pertanggungjawaban dengan adanya yaumul hisab. Dihisab niku diaudit, ditakoni. Lek ngaudit niku luwih rigid, luwih jerimet daripada pengadilan nggih. Jenengan nembe ngerti nang pengadilan nonton niku ribete ra karo-karuan nggih. Lewat penyidikan, terus makanya pemberkasan sampai tenggene meja hijau takoki kabeh. Nek tenggene dunya jenengan iso nyewa lawyer nggih. Nek tenggene akhirat sapa sing dadi lawyer? Lawyere dhewe ya padha wae dimintai pertanggungjawaban. Nah, jadi benar-benar bukti-bukti diperlihatkan kabeh. Bukti-bukti fisik tulisannya Raqib Atid. Terus ono kesaksiannya malaikat sing ngawal manusia. Setiap manusia itu kan ada 5 malaikat di depan dan 5 malaikat di belakang sing ngawal, ngawasi reksa menungso. Nah, tambah ada filenya juga
sterno napa niku rekamane nek ijera kurang percaya. Ngoten tenggene hadis ana sing jenenge manusa niku sing dadak mbantah Gusti kula nyuwun bukti sing paling valid yang datang dari badan kula piyambak. Nah, makanya dituruti al yauma natimu ala afwahim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Jadi mulute dikunci. Sebab apa? Sebab lesan itu anggota badan yang paling loyal kepada manusia itu lesan. Coba jenengan titeni, wis juragane salah kayak apa sing paling utama bela itu lesan. Lesan itu luar biasa loyale karo majikane. Jadi dia akan mengatakan apapun asalkan majikannya bisa selamat. Makanya sok ben nonggone dina akhirat sing paling ra dipercaya lesan. Wis lesan ke meneng ae. Kowe wis terbukti pengganem ngeloni terus. Tangannya cerita, sikile cerita. Nah, niki wis bukti yang tidak bisa terbantahkan. Begitu maksud dari wa huwallazi ahyaakum summa yumitukum summa yuhyikum innal insana satamane manusa iku lakafur yaktine akeh kufure. Coba kita baca dari penafsiran Ibnu Katsir. Wa yumsiku samaa antaqa'a 'alal ardi illa bi'idnih. Ditafsirkan oleh Ibnu Katsir ai lau sya'a la adzanalis sama fasaqatat 'alal ardi fahalaka man fiha. Nah, maksudnya Gusti Allah niki umpama kersa nurunkan air langit yang bertubi-tubi dan bisa saja menghancurkan dunia. Nah, makanya kan nek udan itu kan dongane kan napa niku kan subeko. Jadi dongan itu minta rahmat kepada Allah agar menjadi hujan ini hujan yang rahmat, intinya bukan yang mengandung azab. Karena air hujan itu bisa dua sisi seperti pisau yang bermata dua. Bisa menjadi rahmat nggih, adem. Pemene nek wayah Januari ngoten niku esuk-esuk nggih udane sing ricik awet esuk wis pokoke rasa-rasa. Sing sekolah ya rasa-rasa, sing ape nang sawah ya rasa-rasa. Udane mboten deres, ricik ning ora mandek-mandek. Ya niki rahmat enak gemricik ngeten iki. Esuk-esuk nang napa nang ruang tamu cawisane kopi karo telo goreng. Ah enak era karo-karuan. Rahmat. Dalam sisi lain, udan niki nek iso bercampur dengan badai, wah niki merusak segalanya. Iso ngembrukno omah, ya iso mare banjir, iso mare bandang dan lain sebagainya. Nah, maka dalam hujan itu kita minta agar hujannya itu mengandung rahmat. Itu maksudnya ngoten. Terus walakin min lutfihi wa rahmatihi wa qudratihi yumsiku samaa antaqa'a 'alal ardi illa bi'idni. Nah, penjelasannya akan tetapi Gusti Allah niku Maha welas, Maha asih. Dengan kasih sayangnya dan dengan kekuasaannya Allah niki menahan air hujan agar tidak menurunkan air hujan yang dapat merusak di dalam bumi. Ya. Niki salah satu welas asih ya Gusti Allah. Makanya kurulan panjenengan niki kudune akeh syukure. Nah, salah satu kesunahan hujan yang pertama ya. Itu Kanjeng Nabi diceritakan Kanjeng Nabi niku udan-udan. Kanjeng Nabi niku mensyukuri dengan udan-udan. Bajune rada dibuka sithik terus alhamdulillah syukur maring Gusti Allah. Nah iya aja suwe-suwe. Suwe-suwe masuk angin malah nggih. Seperlunya apapun itu nek berlebihan enggak baik nggih. Ya, air hujan itu kan air langsung, air yang berkah nggih. Dan udan ya apik nek ora suwe-suwe. Suwe-suwe masuk angin. Ya Kanjeng Nabi niku pancen kan fisiknya kan kuat. Nabi Muhammad itu fisiknya kuat. Fisiknya kuat itu juga ana syariate. Syariate napa Kanjeng Nabi niku maame niku dijogo betul.
ora angger sembarang nggih. Mboten kaya kula lan panjenengan wis pokoke angger mangan enak pangan kabeh. Kanjeng Nabi itu ternyata nek salah satu ulama sing ahli di bidang napa kesehatan itu memperhatikan khusus pola hidup sehat ala Rasulullah niku sarapane gak akeh-akeh. Sarapane 3 kurmata. Kula panjenengan nek segone ora sing kuatah ora marem nggih ya. Pemenang nek lawe sing seger ngoten niku. Kanjeng Nabi mboten. Terus Kanjeng Nabi juga meskipun tidak sering tapi niki kadang-kadang niki puasa Senin Kamis. Lah puasa ini juga bisa menetralisir lambung. Lambung niku nek kakean panganan sing dimaem sembarang dengan kan akhirnya asam lambungnya kan ora normal. Nah, Kanjeng Nabi carane normal ki napa dikosongno. Ibarat tangki mobil iku, nah niku dikosongno sik, diresi sik ya. Nah, niku bar diseni nah jadi jeren. Alhamdulillah. Terus Nabi niku termasuk makanan kesukaane Kanjeng Nabi niku kan kikil kambing. Tapi Kanjeng Nabi niku nek sampun bakdo maem niku adus niku malah diparingi meleh iku mboten kersa. Diparingi tiyang. Ini kan berarti pola hidup sehat Kanjeng Nabi. Terus kedua Kanjeng Nabi niku suka jalan kaki. Dalam hadis Rasulullah niku nate mula abah dolanan olahraga bahasane nggih. Kali Aisyah berjalan kaki. Pertama niku cepet Kanjeng Nabi. Cepet Aisyah. Karena Aisyah kan masih muda terbiasane nek ijen nom niku kan awake masih langsing ya. Tahun-tahun berikutnya niki kalah kali Kanjeng Nabi karena Aisyah wis salat lemu. Nah, jadi Nabi niku jadi menjaga pola makan dan olahraga. Nah niku. Jadi kabeh niku ana syariate. Wong kepengin sehat ya kudune anut karo syariate. Syariat iku carane ben sehat piye? Ya diikuti. Meskipun kabeh kersane Gusti Allah, tapi kudu harus menggunakan syariat. Innallaha binasi la raufur rahim. Ai ma'a zulmikum kama qala fil ayatil ukhra wa inna rabbaka ladu maghfiratin 'alan nasi 'ala zulmihim. Nah, ini adalah salah satu metode tafsir Al-Qur'an, menafsirkan ayat dengan ayat. Di salah satu cara metode penafsiran itu pertama ayat ditafsirkan dengan ayat ditafsirkan dengan hadis. Nah, ini maksudnya innallaha binnasi la raufur rahim iki ditafsirkan dalam ayat yang lain wa inna rabbaka ladu maghfiratil linnasi ala dzulumihim. Maksudnya Gusti Allah niku tetep welas asih karo menungso senajan menungso niku akeh gawe dolim. Nah, diterjemahkan dalam bahasa yang lain, sepiro wae gedine dosane manungsa isih gedhe pengapurane Gusti Allah. Jadi nek dibanding kalih kula lan panjenengan ora ana apa-apane. Kula lan panjenengan iku kan termasuk ya jenenge manungsa. Kadang-kadang ya ana rada nesunan sithik. Ilingan. Bar disakiti ngoten niku bar dilarani niku wis bertahun-tahun. Ngono ku ya eling terus. Wah anggere diceritakno neh, anggere diceritakno neh. Gusti Allah niki manungsa niku wis dikai fasilitas, asile ora-ora dianakke, di segala yang ada di bumi ini ditundukkan untuk kebutuhan manusia, ngono jek saenake dhewe. Tetapi Gusti Allah tetap welas asih maring manungsa. Nek ora ya digulung biyen-biyene. Anane kula lan panjenengan iki isih diwehi urip, diwehi rezeki niki berarti bukti cinta kasih sayang dari Allah Subhanahu taala. Ini adalah penjelasan dari innallaha binnasi la raufur rahim. Wa huwal ladzi ahyaakum summa yumitukum summa yuhyikum innal insana lakafur. Kaqaulihi ini ditafsirkan dengan ayat yang lain. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Wa ma'nal kalam kaifa taj'aluna lillahi andada wa ta'buduna ma'ahu ghairu. Nah, maksudnya ngeten. Gusti Allah niku kan sing nguripke menungso.
Manusa niku digawe urip karo Allah, asile ora ana digawe ana, kemudian nanti dihidupkan kembali untuk dimintai pertanggungjawaban. Lalu kenapa wahai manusia kalian ini kok mentolo kufur karo Allah? Kalian ini kok menjadikan andada? Andada itu ya sesembahan selain Allah. Ketika berbicara 14 abad yang lalu, andada itu ya Lata, Uzza, Manat. Tetapi dalam dunia milenial sekarang, andada bisa apapun yang menggantikan kepercayaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kula lan panjenengan itu disadarkan dengan ayat ini. Kowe iku sing nyiptake Allah. Kowe ku asile ora ana, kemudian dianake. Kenapa kamu berani kufur? Kenapa kamu tidak takwa kepada Allah? Apa alasanmu? Itu maksudnya summa yumitukum summa yuhyikum innal insana lakafur. Kemudian wa huwallazi ahyakum ayyaumal qiyamati summa yuhyikum, dihidupkan kembali niku maksudnya sok benong dina kiamat. Kemudian ayat berikutnya likulli ummatin ja'alna mansakan hum nasiku fala yunazi'unnaka fil amr wad'u ila rabbika innaka la'ala hudan mustaqim wa in jadaluka faqulillahu a'lamu bima ta'malun Allahu yahkumu bainakum yawmal qiyamati fima kuntum fihi takhtalifun. Maksudnya pripun? Yukhbiru ta'ala annahu ja'ala likulli qaumin mansakan. Allah memberikan kabar bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala niki ndadekaken setiap umat duweni mangsakan. Mangsakan itu tempat ibadah. Ibnu Jarir mengatakan likulli ummatin nabiyin mangsakan. Setiap umat iku duweni nabi lan duwe mangsak nggon ibadah. Qala wa asril manasik fil kalamil arab huwa al maudhi'u alladhi yutadu al insan wa yutaraddadu ilaihi imma li khairi aw syarrihi. Kata mangsak di dalam ucapan orang-orang Arab ini adalah sebuah pembiasaan atau tempat yang dibiasakan untuk melakukan ibadah. Jadi likulli ummatin ja'alna mangsakan. Setiap umat itu diberi tempat ibadah, diberi nabi. Qala walihada summiyat manasikul haji bidzalika litaraddadin nas ilaiha wa uqufihim alaiha. Biasanya kata mansak manasik ini lebih sering digunakan di dalam istilah haji. Kenapa? Karena manusia ini melakukannya berulang-ulang dengan wukuf, dengan tawaf dan lain sebagainya. Fa in kana kama qala min innal murada likulli ummatin nabiyyin ja'alna mangsakan fayakunu al murad biqaulihi fala yunazi'unnaka fil amri. Monggo aja nentang sira ing dalam perintah. Ai haula'il musyrikun wa in kana al muradu likulli ummatin ja'ala mangsakan ju'lan qadriyan kama qala wa likulli wijatin muwalliya. Dados Allah Subhanahu wa Ta'ala niki sudah menjadikan setiap umat niki duweni nabi dengan cara ibadah yang berbeda-beda dan panggonan ibadah. Nek zaman dahulu sebelum ditetapkannya Ka'bah itu kan kiblatnya adalah Baitul Maqdis. Ini yang digunakan juga oleh orang-orang terdahulu, khususnya orang-orang Bani Israel. Orang-orang Bani Israel pancen karena nabine sing paling akeh niku ya wong Bani Israel. Mulai Nabi Yakub, Nabi Yusuf, Nabi Musa, Nabi Isa. Ini adalah dari golongan orang Bani Israel. Maka bait suci, Baitul Muqaddas, ini adalah mangsakan bagi mereka. Setelah Nabi Muhammad SAW diutus, kemudian turun perintah
untuk madhep nanggone kiblat, nah, maka umat Islam merubahnya ibadahnya, manasiknya mengarah kepada Ka'bah. Nah, tapi nek diurut secara sejarah, secara sejarah Nabi Ibrahim sebelum ada Baitul Maqdis niku, Nabi Ibrahim niku sampun ndandani Ka'bah. Di panggonan sing nang donya pertama kali niku sing dibangun niku nggih Ka'bah itu. Ada riwayat bahkan sebelum Nabi Ibrahim, di zaman Nabi Nuh niku juga sudah ada. Tapi riwayat yang paling jelas niku Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim niku kan gadah garwa kalih. Pertama Saroh nggih, yang kedua adalah Hajar. Neng sing duwe anak pertama kali niku justru malah mbok sing nom Hajar. Duwe anak Nabi Ismail, kemudian dipanggonke nang nggone Mekah. Terus kemudian akhirnya istri pertamanya akhirnya yang duwe keturunan, diparingi asma Ishak. Ishak niku artinya tertawa. Ishak akhirnya duwe anak karo Yakub. Yakub beranak pinang menjadi 12 klan, 12 napa suku yang menjadi nenek moyang dari Bani Israel. 12 suku ya diantara Nabi Yusuf, terus Yehuda niku sing paling gede anaknya akeh. Nah, makanya dari hikmah ini adalah sebenarnya anak itu adalah kekuatan untuk keluarga. Ndi sing anaknya akeh, sok ben niku ya iku sing nguasai. Biasane ngoten. Ya nyatane ngoten nggih. Dari 12 anaknya Nabi Yakub niku sing anaknya sing paling akeh niku saka Yehuda. Akhirnya sampai saiki niku sing nguasai ya saka keturunan Yehuda niku. Kan ana Yehuda, ana Yusuf, ana Lewi, ana Benyamin, ada 12. Nah sing anaknya paling akeh sing Yehuda. Akhirnya jadi keluarga besar. Nek cara wong Jawa nek nyalon dadi yo keluargane akeh. Nah, ngoten. Itu. Mangsakan nggon ibadah. Fala yunazi'unaka fil amri wad'u lan becik ngajak sira ila rabbika maring pangeran sira innaka satamana sira iku ala hudan ing atase pituduh mustaqimin kang lurus ae tariqin wadikhin tegese dalan sing jelas mustaqimin lurus mausilin kang temuju ilal maksudi maring maksud wa hadhihi ka qauli ta'ala wala yasuddannaka an ayatillahi ba'da id unzilat ilaika wad'u ila rabbika. Intinya ayat ini menguatkan ya. Menguatkan bahwa apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad ini adalah al-haq ya. Apa yang disampaikan oleh Nabi Muhammad, syariat Nabi Muhammad ini tidak bertentangan dengan nabi-nabi terdahulu. Karena Nabi Muhammad itu ketika dakwah tenggene Madinah, tenggene Mekah, orang-orang Yahudi ahlul kitab sing ada di sekitar Madinah niki senengane mengkritik ya, mengkritik. Dia kan merasa lebih tua nggih. Dene memang kan sangka mbok sing luweh tua. Cuma kan lahire dhisik Ismail, kan ngoten nggih. Memang orang Yahudi karo wong Arab niku kan pakane padha ning mboke beda. Sing mbok tuwa niku dadi wong Yahudi, wong Israel, sing mbok nom dadi wong Arab. Ning kan lahire dhisik wong Arab nggih. Dhisik Ismail. Lah niku dikritik terus. Salah sing disampaikan Muhammad ku orang ngono. Nah, maka diperkuat nggih bahwa manasik ibadah-ibadah yang telah disyariatkan Nabi Muhammad ini tidak ada yang bertentangan dengan syariat nabi-nabi terdahulu. Bahkan salah satu keistimewaan Nabi Muhammad itu kan Nabi Muhammad itu diutus tidak hanya untuk satu ras, bukan hanya untuk orang Arab tok, tapi seluruh alam. Tapi nek nabi-nabi wong Israel, nabi-nabi wong Yahudi ya hanya untuk mereka sendiri, bukan untuk yang lain. Ya, jadi pernah menarik kejadian ketika ini cerita sedikit tentang nenek moyang bangsa Arab dan bangsa Yahudi. Jadi Nabi Ismail niku jarang ditunggoni karo bapakne. Jadi Nabi Ibrahim itu sering menghabiskan waktunya nanggone mbok tuwa.
sing mbokno marang-arang. Nah, jadi mbokno mriku diparani ning arang-arang. Diparani pertama ketika terjadi ujian berupa Idul Adha niku nggih, sing dika nyembleh. Bar niku suwi uga diparani neh. Terus mara sing kedua kaline niku Nabi Ismail wis duwe bojo. Berarti jarake kan adoh. Nah, ketika Nabi Ismail ape disembelih niku antara umur 5 tahun sampai 7 tahun. Terus mara sing kedua Nabi Ibrahim tilik anake niku keadaan Nabi Ismail sampun gadah bojo, ibune sampun tilang. Berarti kan duangu. Lah barang ditiliki ngoten niku nggih. Nabi Ismail lembe tindak. Sing nang omah niku bojone. Takoni, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ning mboten ngerti nek iki maratuane. "Piye kabare rumah tanggamu, Nduk?" Dijawab karo bojone Nabi Ismail. "Lah Pak, susah, krisis, ada duit," jawane. Kehidupan pas-pasan. Pripun wong bojone kula niku kerjane ya ngono iku bloko, entuke sithik terus entek, loro neh. Pokoke sing ngeten iki. Bareng ngono ya ora patek nyogati sisan. Jadi Nabi Ibrahim itu kan terkenal nabi sing sangat napa niki menghormati tamu. Nek ana tamu niku mesti disembelihno sapi. Lah iki mara nang gone mantune ora dikek apa-apa. Malah diceritani sing elek-elek ora penak Pak. Wis pokoke susah. Akhirnya Nabi Ibrahim pesen, wis ngene Nduk. Iki aku tak pamit. Nah bojone ketoke jek suwe. Wis pesen, aku pesen kanggo bojomu lawange ketoke rapas. Kon ganti ae lawange iki rapas, lawang omah iki ketoke rapas. Ya wis. Akhirnya bareng bojone Nabi Ismail dateng diceritani, "Mas, mang ono rene wong tuwa lagi nah niku maratuane. Ciri-cirine ngene diceritake kabeh. Apa pesene, Dik?" Jarene lawange gak pas, kon ganti. Ngene, Dik. Sing mara rene iku mau bapak. Iku ya bapakku ya maratuamu iku Nabi Ibrahim. Mara adoh-adoh kon nggone Palestina. Kan adoh. Palestina tekan Mekah niku kan luar biasa adohe. Jalan kaki. Iku berarti apa sing mbok sampeyan ora pas menurut bapak. Kon ganti kowe kon megat. Akhirnya di megat terus nikah mulai. Tahun berikutnya Nabi Ibrahim malah mulai. Keadaan niku mantune wis ganti. Endi ndek bojomu? Nganu niki nembe kisah Tolabul Maisah. Oh, piye kabare rumah tanggamu? Nggih sae Pak, alhamdulillah nggih. Wis cukup lah disyukuri. Tambah ngono lomo sisan ya. Lagi karo mlebu wis dimasak-masakno, monggo Pak didahar mangan. Lomo. Nah, Nabi Ibrahim ya iki mantu tenan iki. Maratuane iki lomo kok. Nek ndek mantu lomo pas. Wis Nduk, aku wis bar mangan wis wareg alhamdulillah. Aku tak pamit mulai pesen kanggo bojomu ya. Nganu lawange iki wis pas, pertahankan. Akhirnya Nabi Ismail wangsul ceritane, "Mas, ana tamu. Iki mau ciri-cirine ngene. Pesene apa, Dik?" Jare lawange wis pas, kon mempertahankan. Alhamdulillah. Terus gang tahun berikutnya mara mriku melih. Ketika mara mriku kepanggih kalih Nabi Ismail, dijak dandani bangun Ka'bah ngoten. Urutane ngoten, mangsak manasik dijak bangun Ka'bah. Jadi memang Nabi Ibrahim niku jarang tenggene sing istri sing kedua nih, sering di Palestina. Wa yumsiku sama anta qa'al ardi illa bini. Wa in jadaluka monggo lamun padha jadal niku ya para padu ka ing sira. Nek kowe ku dibantah-bantah karo wong kafir, mat Muhammad. Fakul mongko becik ngucap sira, Allahu utawi Gusti Allah iku a'lamu luweh weruh bima kelawan perkara tak maluna kang padha nglakoni sapa sira kabeh. Kakaulihi wa in kadzabuka, ini ditafsirkan dengan ayat yang lain. Fakul li amali walakum amalakum. Nek kowe sudah dakwah wis ngajak apik, kandan-kandan apik, dadak dibantah terus ya ora gelem anut karo kowe, ya rasa diladeni mundak marai tukar. Jawabane Allahu a'lamu bima ta'malun. Dalam ayat yang lain ditafsirkan
Li amali walakum amalukum. Ya wis, amalku ya amalku, amalmu ya amalku. Terserah kowe. Aku mau ngilingno, mbok nggo ya karepmu, ora ya karepmu. Nah, jadi begitu. Antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'u mimma ta'malun. Ya wis kowe berlepas diri. Kowe ora usah melu-melu karo caraku beribadah, aku ya ora melu-melu caramu beribadah. Allahu a'lamu bima ta'malun. Tahdidun syadidun wa wa'idun akidun ka qaulihi huwa a'lamu bima tufiduna bi. Ya, biasanya nek wis mentok ngeten iki, ya. Wis mentok ngeten iki berarti ini sebuah napa? Sebuah finishnya. Wis dieling-elingne ra gelem, wis terserah kowe. Jadi baik buruknya terserah pada dirimu. Nek nabi-nabi terdahulu ketika sampun ngucapake ngeten iki, biasanya hari berikutnya akan turun azab. Nah, nek Nabi Muhammad mboten. Nah, Nabi Muhammad niku welase pol. Kasih sayang karo umatnya niku wis di luar batas ambang batas kesabaran manusia pada lumrahnya. Nek nabi-nabi terdahulu anggere wis muni wis terserah kowe, aku ora melu-melu, wis delok kasih berarti ana azab gede. Iku ciri-cirine ngoten. Kapan nabi niki wis dakwah bertahun-tahun ijazah ditolak terus mengatakan ana bari mimma ta'malun, wis aku wis berlepas diri dari apa yang kau lakukan. Bentar lagi apa digeluduk terus hujan meteor diolak-olek azab. Nenek umat Nabi Muhammad tasih diwelasi dening Gusti Allah. Mula Quran panjenengan iki kudu syukur dari umat Nabi Muhammad. Cara syukurnya bagaimana? Ya kita banyak memuji, membaca sholawat. Yang kedua banyak membaca sejarah tentang Nabi Muhammad. Yang ketiga terus kita tiru. Ya, kita teladani apa yang menjadi syariat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu yahkumu bainakum yaumal qiyamah. Allahu utawi Gusti Allah iku yahkumu bakal menghukumi, mengadili bainakum ing dalam antarane sira kabeh yaumal qiyamati besok ing dalam dina kiamat fima ing dalam barang kuntum kang ana sapa sira kabeh fihi ing dalam barang iku tahtalifuna padha persulayan berbeda. Akhirnya niki wis jawaban terakhir berarti wis terserah kowe kabeh sopin bakal weruh bagaimana pengadilan Allah tenggene dina kiamat. Gusti Allah itu akan mengadili yang seadil-adilnya dan tidak ada satupun amal yang tidak dimintai pertanggungjawaban. Makaten sebelum saya tutup niki dilanjutkan dengan sesi tanya jawab. Monggo ketika ada hal-hal yang waktunya masih ya, Pak? Tiga sedikit iki. Kesimpulan mawon ya. Ya, mohon kesimpulan mawon. Ya, kesimpulan dari ayat pinten wau ya? 68 65 alam taro anallahu sakhalakum ya. Kesimpulan pertama bahwa Allah Subhanahu wa taala niki menundukkan segala sesuatu yang ada di langit dan bumi dengan kasih sayang Allah niki bisa dimanfaatkan oleh manusia. Terus yang kedua, Allah Subhanahu wa taala dengan kasih sayangnya ya, wa yumsiku samaa ini menjaga langit agar tidak menurunkan azab baik berupa hujan yang lebat, angin topan atau hujan meteor. Karena pada dasarnya Gusti Allah niki dengan manusia la raufur rahim, sangat welas. Terus yang ketiga wa huwaladzi ahyakum. Allah Subhanahu wa taala ini zat sing menciptakan kula lan panjenengan di asile ora ana, dianakno, kemudian nanti akan kembali dimatikan, dihidupkan kembali untuk dimintai pertanggungjawaban. Kesimpulan yang kelima ayatnya walikuli ummah, setiap umat itu Allah menjadikan utusan dan cara beribadah. Maka jangan sampai Quran panjenengan ini meragukan dengan apapun yang dibawa disyariatkan oleh Nabi kita, yaitu Nabi Muhammad SAW. Keenam, ketika Quran panjenengan dakwah ikuti cara Nabi. Nek wis disampaikan, dikandani orang andel ya wis inni bari'u mimma ta'malun. Terakhir bahwasanya Allah Subhanahu wa taala kelak yang akan memberikan
hukuman, menghakimi setiap apapun perbuatan yang telah dilaksanakan oleh manusia ketika di dunia yang fana ini. Pekaten saking kawula kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Akhirul kalam wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.